setunggal lagu nggih. Samu setunggal lagu. Niki kangge paguyuban anak buah kula niku kantun lagu Mister Mendem. Oh ngeten Mister Mendem monggo. Niki wekti ingkang nyuwun niku. Pak Lurah, Pak Lurah Basuki ke jam walas biasane. Iya. Monggo ya munggah kae. Anjir. Mulih dorples jaket monggo kasih munggah mungkin Pak niki Memet. Nggih milih sing ireng napa sing abang napa sing ana warna niku asal sa- khusus wong dewae ya sing nrimane lho ora nrimane nggih ora iki lho wong tuwa ya patut sing ireng nggih angge lasar gelem nggo jaket piye Pak mriyange mari jere sama asal gelem karo sinden iki nyanyi mriyange mari Pak temenan ah iya iya tanggaku bekeye kuwe mriyang munggah nyumbang lagu nyawer malah mari nang rumah sakit bulanan ora bali-bali bahasa Bali nyumbang lagu terus Ya. Oh, teng panggung mawon nggih. Iya, ana ngosor telung dina kene. Men mirange wae. Kelajeng Mister Mendem, Mas. Monggo Mister Mendem, engko bar iki jam walas Pak Basuki kang karang reja. Iya, jam walas ya gampang. Iya, Pak Lurah. Sing dhe bojo ya digagas niku. Nggih. Monggo Mister Mendem, Mas. Oh,
barang bak niki jaket tok niki ngobar biasanya ngerubah mriyang kan ngatisi cokan jurekane matur nuwun niki monggo anu Pak Basuki mbok siap sampun beli door press niki lah lumayan kena gua ngat-ngat niki sing gelem munggah panggung saking Dragon Musik nggih diaturi. Wah wow, Mas Wagi orang ngau batik ben melu nang kana. Lah Pak Kadus sehat ala dan munggah niki padahal niki lah. Monggo Pak Basuki, disebut Mas Gundul Pacul, khusus go Pak Basuki ke, lagune, yo langsung ada lima, oh ya, rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu. Kepriwe duet. Selamat sore dan selamat datang kepada tamu undangan dan khususnya kami sampaikan kepada keluarga besar Bapak Sawino. Semoga Pak Sawino diberi kekuatan dan kesehatan, amin. Banyak rezeki dan semoga nanti nyalon lagi akan dipilih lagi, amin. Dari PDI, amin. Terima kasih Pak Sawino. Okay. Dipilih anak pinggulu lah senggawe secara bola-bali. Ya, ini saya akan menyanyikan lagu yang berjudul dari Iwan Fales, Mas. Oh, Iwan Fales. Iya. Lagunya Jambu Kota. Oh, Jambu Alas. Jambu Alas. Oke. Monggo, miliar plontang gambir teliti sebelum. Sing penting wadon, ndak wong wadon kabeh, silakan. Kan geleman banget, sing penting wadon. Jadi ya. Iwan Fales kuwi ya Pak Basuki ya. Sing cilik apa sing mandar kandel apa sing mandar? Sing cilik bae lah. Biasa sampeyan datang kepada sing gampang di Kruti Arakusuma ya, ada Mas Aan dan yang lainnya baik. Mas Iwan, serta rekan-rekan yang lain. Silakan untuk bisa menikmati hidangan yang telah tersedia. Kebetulan juga ini di live streaming channel YouTube Umah Budoyo di. Lurah gitu loh. Silakan Pak Basuki. Aduh dimake ya bahaya kia. Cilik cari jalur sing cilik kemeletrik gue mandan. Ciliknya ya nanti gede cokan. Apa ya? Gede bandule engko. Apa teman? Setelah bina. Kayak belajaran deh bu, nggak suara napi kan yang untuk penyanyi aku. Beten apa? Beten apa napa? Belajar yang lapangan orang nabrak ibati rela. Asik. Halo Pak Janur. Yeah.
Aduh yang mentung kalau yang suka. Ada semut turu merondo aja dirapi. Gede banget ya, bocah cilik tapi semangat banget ya. Tahu-tahu ini, kayong mandan tregel. Iya. Tadi caranya pating meletik banget ya. Kemeletik ya. Iya, kemeletik kayak. Tanduk mas. Monggo tanduk, monggo pak bocah. Lagunya pertemuan. Iya. Gantian. Gantian. Kali sing pundi. Sedih rawan opo sing randa. Gantian. Terus. Ya biasa pak. Pertemuan. Dana sosial ngisine negara Pak. Aku mau ngurung ini BLT jane lho. Lah, wong biasane lurah kuwi BLT keluargane dhewe. Apa kok uri BLT lah. Orang li BLT nanti Pak Haji Anion untuk ikut berpartisipasi Pak Haji Anion. Siap, monggo. Siap. Habis ini boleh. Halo Kak Sugeng, Pak. Alhamdulillah. Ayo tambah gagah teman. Lajar surat. Gagah. Eh, ada kumise iki. Iya, aja kumise. Kumise kaya yang tambah ireng bae koncan. Bobot tua. Pak Lurah, Basuki gagah teman. Basuki. Seket. Eh, biasanya Pak Basuki kan 200 kok seket. Wah, umit lah. Maksudnya kan pun biasa nggih, Pak. Anak Arin Mafipulus. Mafipulus. Siap. Lagune nopo malih, Pak? Pertemuan. Nggih, diaturis tunggal-tunggal pokoke niki dikompleti. Nggih. Mengkinul oleh DoorPress. Sing sak streaming live streaming niki ngaturaken Sugeng siap. Omah. Aku kon nyanyi DoorPress dinten nangut. Wis dalem nangut kok nyoba. Nggih, nggih. Mama Risan selamat siang. Mas Mudiono, sing ireng apa sing nggih kon milih kok. Ya aku sing bayar kowe sing gawe jaket ngut. Iya, Mas Mudi. Monggo. Monggo sesaran Dragon campur sari. Alah ngrepoti jajan. Monggo disit, Pak. Alah, monggo disit, Pak. Matur nuwun, matur nuwun. Sabar. Sabar. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan khayalan. Sakit karena berpisah. Bukan hayalan. Dragon campur sari.
kembali berpisah. Tak ingin lagi merana, tak untuk lagi merana. Saking Karang Reja. Niki nggih disponsori bakso mantep. Mantep. Baksone enak. Mantep baksone gurih. Mantep gurih. Nggih. Juga berbagai sajian Mas Jangga. Iya, ini bakso mantep ini. Bakso mantep ini cabangnya ada di Kroya, Lebeng, banyak. Cilacap, Sugian. Enggak salah ada 13 cabang. Iya. Monggo. Banyak menu-menu Mbak Pompong. Iya ini Pak Kwadi banyak. Juga saya sampaikan selamat datang kepada jajaran Dinas Kesehatan Kabupaten Cilacap. Serta Bapak Kepala Desa beserta perangkatnya dari seluruh Kecamatan Adipala bahkan di luar Kecamatan Adipala. Juga segenap anggota DPRD Kabupaten Cilacap yang sudah berkenan menghadiri undangan beliau Bapak Sawino. Keluarga besar Bapak Sawino mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya apabila dalam memberikan sambutan kurang berkenan di hati Bapak Ibu tamu undangan semuanya. Serta dinas-dinas terkait lainnya yang ada di Kabupaten Cilacap juga diucapkan selamat datang.
Dan bagi Bapak Ibu tamu undangan semuanya yang mau pulang, saya ucapkan sugeng kondur, semoga selamat sampai tujuan tentunya. Sambil menikmati hidangan yang telah tersedia, satu persembahan ada dari Dragon Music Entertain ya. Jee. Bersama Mas Tangak dan sederetan diva Jee. Dari Campur Sari ya. Pokoknya kumpul kabeh nek karo Dragon Music nah. Bareng kewan-kewan. Ya. Oh, iya. Termasuk Kaca. Sederetan artis bintang panturan ya. Iya. Oke, Pak Budi dari PAC Kroya mau berkenan menyumbang lagu, monggo diperkenankan sebelum nanti memenuhi permintaan. Ini juga ada Sri Huning, nggih, ada gelang kalung. Terus nggih monggo Pak D sugeng kondur. Nggih. Mas Budi, oh iya siap, monggo badi duet boleh. Ini sudah ada sampel lagu dangdut, jadi berkenan naik bebas lagunya dangdut pop roncong Campur Sari bareng Dragon Music Entertainment. Monggo, ya, duet sih. Monggo. Tresno Marang Gono. Oh, Tresno Marang Rondo. Yeah, si Mandan Arut Delamani. Marang Gono sih, Marang Rondo, Marang Gono. Dengar dalam anget temen gue tangannya kok. Berasaan? Tangannya anget banget cara. Iya, anaknya ake. Oh iya cara ayam yang ngendogan. Iya, kancaku iya. Tangannya anget banget parah sih kecil tidak diimput sih dari mati. Nah, apa? Mati. Ya segeri-geri lah. Monggo Mas Budi. Bareng Ayo. Om Budi. Oke. Okay. Yang sangat budiman. Oke. Okay. Saking dari PHC. Kroya. Saking? Kroya. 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 Saking Kroya. Oke. Kroya. Okay. Kogomane Kendasari. Oh iya. Niki mungkin asal doorpress Mas Budi, nggih. Oh nggih. Pokoke per jaket niki 100. Aja didol. Doorpress. Okay. Nyok ora ngadol, okay. Mbak opo nek nyanyi siji-siji. Iya. Tapi nyanyi 100. Ya ampun, jantung. Mbak opo? Ora kaya gue mau Pak DPR, Bu DPR kan ngawe 100 kan, maringi 100. Oli jaket siji. Terus Pak Pak siapa mau? Pak Basuki. Pak Basuki 100. Iya. Lu mau jaket tunggal, Bo? Ya nek ora nyawer berarti ora oli. Ya enggak bali nyong bae. Seger. Boten napa-napa. Mungkin angsal dobra saking Dragon. Tetep angsal. Ninggari ngisi anu Has. Dana sosial sak ikhlas e. Angger ora ikhlas ora usah. Ora ikhlas ora usah. Mampu go jaket. Ora usah. Ora usah. Bona kotak bae. Iya, kotak amal. Kotak amal. Tanggaku kaya gue ora tidak idane mriyang telung dina. Terus gojekan ke Pak Budi, monggo ya. Sesarengan Dragon Campur Sari Jazz. Yes. Asik. Pak Budi. Kari ngomoso kudu lilongkon
musik. Tunggal tok nggih ping kalih niki saking PAC Kroya. Nggih. Bos Arisman nggih pemborong ya mengko mbok arep gabung. Boleh. Monggo kenang-kenangan nang channel YouTube. Nek kangen dibuka maning. Iya. Nang channelnya apa? Channel YouTube-e apa, Mas? Umah Budaya. Umah Budaya. Buka nang HP-ne dewek-dewek Umah. Ajak lalen di sub. Iya. Krep. Monggo Pak Budi. Wis lah. Pun setunggal tok. Siji tok. Ya wis ora apa. Yakin. Ora apa-apa. Mboten maksa. Maning. Mung kare linduran Kang Umah lah. Maning sing nyapa. Mboten maksa tapi monggo malih. Iya, ora maksa monggo. Caping gunung. Nah. Ya mon. Moh. Pak Lurah niki. Nggih rawuh nika. Sugeng rawuh Pak Lurah. Wis lah ya. Nggih niki kathah lurah-lurah. Mpun apa? Kata lurah-lurah. Wis iki Adi Raja Pak Lurah. Tak tunggu balimu wis. Tak tunggu balimu boleh. Ya ganti apa ora? Piye Mbah? Ra mana sih? Mbah Mirun. Kang dibari Kang. Iki Kang Wiru ge wae. Para sehat Rika. Nah. Iya kan. Bapake termasuk bapake lengger kondang. Iya. Pati gembes. Meridut Pati gembes. Merirun. Lagu napa? Sampun waus. Oh nggih. Lengger banyu ganti lah ya. Oh, anak keluarga ini. Besar saking Gentasari alhamdulillah yeah. Pada warawuh. Yeah. Mungkin diparingi gending Banyumasan wong okay. Eling-elinge wis okay. Mau ya di, diganti liyane. Iya kaya gue kok. Arep ganti apa ora Pak Budi sing karo mandar kemriyik maning. Wis bodho-bodho manutnya. Yeah. Duet kaya karo kaya nagari iki mandar cilik ya kemletik. Kemletik. Tak tunggu yeah. Balimu monggo karo Mbak sapa jenenge kowe? Encus. Encus. Oh iya. Kemutan Mbak Lengger Encus, Lengger Kondang. Nggih, Mas Budi. Nggih. Lagune tak tunggu balimu nggih, Mas. Nggih. Bojone wong mbok? Iya, iya. Masa bojone ketek. Aduh, jan kelalen iya iya. Aku kesokan geget. Kepriwe kok? Kerasaan. Oh, kerasa ya, alhamdulillah. Nunggoni baline sapa? Nenggone sapa? Kadang-kadang bingung. Aduh, si sabar banget. Juga dari Aan Salon ini, Mbak Rekan. Oh iya, rawo. Jati, jati. Iya, rombongan. Yeah. Oh iya. Kurung munggah aja ya, Mister Bali apa? Oh, Naomi barang ya, yeah, Salon. Adi Pala. Iya. Nggih, matur nuwun juga mandur. Matur nuwun buat rekan-rekan saking Naomi kita. Salon, Jati, ugi niki Aan Salon. Mas Aan Salon, ya. Juga Mas Iwan. Iwan Juntak. Iwan Cucuk Lampah. Oh iya, iya, iya. Mbak Nur,
Iya, hati-hati. Wong arep ninggali melopo gat-gati. Kang Diko pada panas, Bo. Kembali masih bareng Dragon Music, sambur sendi. Yang telah
dapat dorres. Nggih, menteri suwun sanget. Nggih. Tampani. Oh iya. Uwis, mbok mau ngapa kepriwe, Jen? Nyongoran ngapani, oh Mike, Jen. Parti kok bali. Syukur karo ibu. Tomai juragan, nengongin. Alah, Jen. Dari PAC Kroya, matur suwun. Permintaan masih banyak. Kebetulan ini hari ini acaranya live streaming. Pak Lura, silang sur. Niki, nge. Alhamdulillah. Ipane mbok kelalen titip nang mriki. Aku sering nguli-ulian nih, kerian-kerian. Omprengan go kae sapa? Oh nggih wong Parit nggih omprengan terus gelang kalung wau nggih wonten Sri Huning kersanipun dipun labasaken saged mangke diaturi setunggal-setunggal jaipongane wis mau nggih siap. Juga diucapkan selamat datang Mas Jangak kepada beliau Bapak Taryo SOS MSI selaku Kepala Kesbangpol Cilacap beserta jajarannya atau rombongan. Selamat datang di kediaman beliau Bapak Sabino Esos. Sekali lagi keluarga besar Bapak Sabino mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran Bapak Ibu tamu undangan. Berkenan hadir untuk memberikan doa restu terkhusus untuk kedua putranya yang telah melangsungkan prosesi khitan. Mudah-mudahan kelak kedua putranya menjadi anak yang soleh, yang berbakti kepada orang tua, berguna bagi nusa bangsa serta agama. Yeah. Juga seluruh kepala desa yang hadir di sini beserta jajarannya, saya ucapkan selamat datang, selamat menikmati hidangan yang tersedia. Juga dari Dinas Kesehatan Kabupaten Cilacap, saya ucapkan selamat datang pula segenap hadirin tamu undangan yang berbahagia sembari menikmati hidangan yang telah tersedia. Juga kita akan dihibur oleh Campur Sari Dragon Music Entertain hadir dari Kota Penggalang Adipala tentunya pimpinan beliau Mas Dragon ya. Yeah. Silakan Mas Sangak untuk dilanjutkan. Matur nuwun pamundutan niki kata sangat mangke Sri Huning labas omprengan labas gelang kalung nggih. Ya anggota DPR ugi niki Pak Minto. Kali sinten Pak Mbah Sasra? Niki pun maringi hubungan niki. Oh, ngrepoti lho, Jon. Gila, Jon. Gelisan malah. Ya karo sapa, Mbak? Ate gelisan nampani ya karo baru duit. Yo ngurung tau disawer nggih, lurah sing langsung lah urung nggih, Pak Lurah. Sing sabar. Lawas banget ya yang garu ditanggap nang sedelak. Nggih. Omprengan, ngompreng-ngompreng. Ompreng. Niki mumpung tamune kata niki ngompreng. Nggih. Omprengan langsung berarti ya tetep kadhep. Tepung likas ya. Apa kayak mirip. Komunitas tepung likas kan. Apa sih gue Adipala. Tepung likas siapa? Tepung likas orang ngerti? Orang. Untune ompong. Terus? Sikile akas. Baik, Jan. Awas banget. Monggo-monggo, maceng mawon. Sam. Ya, sing hati-hati DPR-nya kita tamparke. Ya, cerala. Allah, Mr. Mino, apa yang maring Mbak Sastra ya lajar. Ya dicatil bahasa anu lah. Ya lajar. Yang baru emi kita lung atus. Bodo mas. Cuk Minto. Oh, Pak Lurah Pak Manto. Oh, putrane Pak Manten kabeh. Alhamdulillah. Yang ini mau kelalen, ngurika gak dikelalen. Ya udah. Nah, setengah balik. Alah, kain jus langsung lah. Modelnya pada hijau matanya. Jan. Rika oli jaketnya. Nah, Pak Sastra, Rika oli jaket sing ireng apa sing gie? Hah? Sing abang. Gie sing ireng banyak. Putranya Mbah Man. Ya, gie. Putranya Mbah Manten 500. Yeah. Oh, putranya. Jaket maning. Ayo nyang-nyangan kayak tuku lombok bae. Monggo, omprengan labas gelang kalung go ibu-ibu nang kene. Iya kan dinten iki mau esuk wis. Salungan. Monggo. Mangga mangga Mbah Sastra. Yo. Pun terus mangga. Yeah.
ngene kok lidar pres. Mriki Bu niki tinggal belakalo. Izin karo putune anake. Oh iya. Izin karo Ki, karo Mbak Anita. Aduh lho ya. Ya ora apa-apa. Dulur watu. Dene nggih grup Dragon bojone melu nggih. Ya ora apa-apa dene ngurus izin isi. Alah ngrepoti arep gelisan wong dapur. Siap. Apa Mas? Tiba kae nang dapur lah. Nang oh, dapur. Pa. Oh iya lah ga isine pancen udah tiba. Gede-gede. Bukan tiba nyuk cok diaran-arani padha iki diarani ngesaki kok. Ora apa-apa lah. Terus nek engko. Kelang kalon ni dan banter ya ambles semplak lah diantar anu cilik sih ya ampun apa nih Mas Madi Miki nyuruh nembang bisa orang arep rap apa apa arep apa kek pada bingung gak enakan suaranya orang kerungunan jero jerek iya kurang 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 seru caranya yang jero Mas Madi ya kemainan dari ini ngatakan asal Sultan Pro Audio ke Mas Magi ya kepenak karo turu pokoknya sing nembang sing nyanyi sing karo sing rumah kuno nambaran Mbak Sastra sampun yeah. Iki lagune omprengan kalajeng ibune gelang kalung nggih khusus ki miki ana sekang kanca-kanca sing urung diparingi mawana Sri Huning lali janjine Mas Aris sing njaluk keruntuhan cinta barang kurugan tresno barang ae masih teman lagune lah pokoke salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam anggota Orjen Campur Sari Dragon Music Entertainment saking Penggalang wong dapur tukang masak njaluk lagu nyuwun lagu Sempe Leo oh, tempe apa sempe? Sempe apa tempe? Sempe ya Sempe Leo kopi ya. Lendot gerhana dalam cinta khusus ibu-ibu tulung rajang sayur nyuwun lagu gelang kalung nembe bae gelang kalung gubuk asmoro aja dibandingke Joko Tingkir kudu dilakoni nek di ora dilakoni lakoni ngantuk selanjutnya ora ora diarani suwe-suwe dilakoni lah pinter temen kowe lah gue sih miki suratnya wacana iya ki kang ibu-ibu anggota dapur kudu dilakoni iya kudu ora-ora ya dilakoni ora-ora diarani suwe-suwe lakoni oh, iya. Aja kesuwen lah langsung bae langsung ki lagu napa dhisik napa arep lali janjine apa arep anu gubuk asmoro ki anak setengah-setengah dipinangani ya. Oh mumpung ajine slendro gubuk asmoro dibawani ngene ngki nggih slendro oh iya dibawani Margo arep udu disit soalnya cangkeme ngerti nyong wis mengkirat mengkirut
apa tuma pak long keramas yang remangkat ya jadi orang tumane akeh banget masjid dipangan lek lo lek lo angel lek lo geget geh arep geget tuma kan kudune nang tengah kene iya ndak ora nang iki angel dene mau mangan bakso teh ya nang pinggir kaya ketrek bae ketrek nang pinggir dilebok nang kumpulna ya kan mangan gedang kumpulna ya anu bapak lurah sekang sinangsur kodur apa kaya gurung ninggali wis telung atus mbok om ini darsono nanti ya pak gede darsono kaya ngapal temennya karena wong wong mang anu sih sok awet temut-temut na baik wana yang kata-kata biasanya kelalen nek duitnya wis entong ya juragan kaya juragan apa apa mborong ya sing sekang Jakarta barang iya mbok menawa juragan sayur barang mandan mambu ya mambu apa mambu sayur ya iya kenal kaya juragan sayur ini mambu sayur mambu bakso bakso mantep nah wis nah nanti ya gue wis kayak bakule wis dipromosi kena wis iklan nyong doyan doyan lah kaya nong kono kaya orang dipangan modele diparingi manggo mas manggo apa disit ya gubuk asmoro kenging nopo Sri Wening rin harap gubuk asmoro apa Sri Wening disit lah wong dewek wong tua yang nang gubuk bae oh iya kaya sing nom nom lah nang sing ASEAN oh sing kae mas ana sing kae kae nom nom ya nom nom nang ASEAN deweknya nang gubuk bae cukup wong wis tua iki ya sing nom nom lah sing ana tulisannya iya. Check in check out check semaput sing tua sing tua tua ya nang hotel 57 pundi niku teng pundi asure suket banget hotel banana mawon sing mboten bayar pala baru terus giduin iya, ya terus gatelan kembali nah, hotel ceket pintu kasur ya suket bantal watu asik monggo oh iya oh ae lah aja berisik lah nang belandi lah nang belandi pak anggar anu pada tidok-tidok nak kayak gue gak ada nyong kelayu pengen asik ngunit dragon ya ngunit dragon ya anak-anak ah sing arep maring anti sodong. Apa ana Mas? Nang kana. Melu lah nyong. Wis tau karo kae-kae sing kae. Sing kae lengger nang kae. Iya, ucapan adalah doa lho Mas. Wis tau pacar karo kae. Karo Margo bareng karo Jesse karo. Nyong karo kowe nyesek. Ari kan paling dragon jare arep kae. Pesen di situ bos. Laut. Pesen yo ora apa-apa di situ. Nyong karo tukang kendang ketok sing enak banget ngendane kok. Tuli anggar pas kanggone nang kana gani nyong mampir transite nang Hotel Dragon kana sodo. Oh, anu mampir transit. Iya, embok. Ana juragan Dragon bos besar. Nyesuk mampir transit mamas nang mriko nggih. Gasik, palang apa sang cium sini. Eh, oi, oi. Lan tutuk gentak. Black burn. Sinebut pahlawan putri. Bose lagi ngomong. Jalan ngomong teng maning lah. Nah wis dicirit kenceng iki. Cirit apa gulune apa? Iya wingi karo korset anyar. Oh penak nggo kayan mikir TikTok. Suara pating plentung. Biasanya pasti menjoto kene-kene ya. Nah anu anyar kaya jirete. Oh, kepenak. Sri Huning Mustika Tuban Putri Kanca Surnola bakul bakso atau teman kang pari ngeneng ya, apal ya kowe esok lah tanggane nyong masyaallah kang pari nggih sik karo teman ngono disit nyong wis bar ngebalike bareng oh masih git PN masih git kae dulur lanang MC juga kang anu sedih siapa ya iya apa lahan oh ya lahan tuk prang pung pujana koro Mimirin mamas. Bebelo. Mimirin mas. Hah? Mimirin. Mimi sing kaya. Sing pundi. Sing anget. Lah sing anget nggih anu niku kopi nopo. Udu. Mimi sing anantet entete. Mboten enten. Alah.
bebelo wirat moyo mengko dicit jogetek enggeh ae keptakon maning joget margone iki margono joget margono ya nang rumah sakit kana Purwokerto mah tan burung sri kuning kukur dadi kusuh maneng gonggo minoan kendalane basa ora maksudnya ora bisa Ayung nyong mandan semangat dina kiye mas. Kenang apa sih? Tukang ngendang. Oh tukang ngendang iki kenanu pesenan iki kan dragon. Ngendang ngendangnya main banget. Buket banget main ngendangnya. Nyong tadi kepengin banget. Kepengin ngapa kok? Adol ngendang. Oh gemblung. Juga mas Anga. Iya. Diucapkan selamat datang kepada beliau Bapak Romlan. Anggota DPRD Kabupaten Cilacap. Kayaknya ke stasiun. Iya silakan untuk bisa menuju ke panti hidangan memilih hidangan yang telah tersedia berarti dari keluarga besar Bapak Sawino. Iya, gue boleh ngomong kayak orang stasiun jere. Wong ternyata gue kayak stasiun tawa banget. Amba, omber, bete si kirang mas. Lah wong tamu nek saking katai, usah kabupaten Cilacap sineng parit berawo. Proyam barang, ala bebek. Alhamdulillah nge, rabu setuyo. Sekarang kebumen barangnya pada rabu, pancang-ancang. Monggo, anu Sri Huning. Kalah jengakan gubuk asmoro tadi komplit pamundutane kayak miki Sri Huning anune apa mas bawone Sri Huning bawone miki Sri Huning mas miki mas sabarin sabar mau tertak ngolo deg-degan kayak malah beti dijit tuh gua ngendangnya main sayang bayar jajal yang kurang bayar betul pak ijolan apa mas karo kendangnya nyong karo si nabu sisan ijolan kader besar nyong tambah pira lah anu kewi asin nom iya kaya tambah separo dengklang maning kaya nyong tambah pira gue aja ngajarin wong dengklang dua bojo dengklang lumayan nyong isin melenar tetek sang ini ya di saat tengok kaya kira rame wong malah kepenak udah nengerti kepenak kepriwe bojo pun tidak ima kaya sing melakukan jubul-jubul lah kepriwe sih dengklang sih mulane nyong isin retak sing ngene. Dasar dengklang. Musik campur sari ringkas Sri Huning Musti
itu tau. Ana ora semangat kepriwe, pepek banget wedange ku anu sajene. Ana sing wis bon barang. Bos transfer 2 juta. Oh sengejek, aku sengejek banting gawe. Nang apa dening emosi? Lah wong nyung sing krasa kuwi. Apa nyata? Oh, kiye wis kon ado. Ora uman ngene. Aku ki gara ada dragon kira-kira awet pirang tanggal? 3 apa 4 apa 5? Penyo sisan. Bos transfer 5 juta. Mbok geser ya tanggale ya. Ora. Ora. Nggo DP nyung sing nggo kebutuhan. Kebutuhane sapa? Ya wong buri lah biasa. Apa duwe wong buri? Aku ya anak. Wong ngarep ya duwe. Sing ngarep ya ana, sing buri ya ana, tengah-tengah ya ana. Kanan kiri ya ana. Iya, enggak pokoke kok. Ayo apa ora cepet mati akeh bang sing diragati. Oh, alah. Momet sih. Ngendikane? Bapak Kiai. Pripun? Wong anggar gelem ngibadah, gelem preweweh maring wong. Nggih. Biasane. Amene. Aduh, pokoknya rezekine ditambah. Terus umure ditambah. Dalam berbagi iku we. Tambah 400 tahun. Duwe temen lah ya, ora iso ngapa-ngapa. Monggo. Katresnan ning ngene.